Lah aku kayak gak pesen nih, Mas. Atas nama siapa iki? Loh, lah iki jenenge bonjol iki, Pak. Loh, iki jenenge benjol itu bonjol. Loh, Lah aku benjol Mas kudu bonjol. Lha ku alamatnya ndi sih? loh. Lah iki lho alamatnya Gang Rola Setan Kali, Pak. Yo paling nggo bonjol arek dhuwur kono paling. Bonjol dhuwur. Iya. Sing ndi? Yo gak ero, paling ono meneh paling. Duh. Ya wegah aku. Wes cedek kirim arek wilayah kono ae, Pak, lek ngono. Kudu wilayah aku iki. Arek ndabur sih pastine ning pesen iki. Aku tak ngopi-ngopi sih yo. Ngaso dek kene ora apa-apa sih ya. Loh, lah iku Pak Mete kok ndi ae, Mame? Den tanteni mulai mangok. Foto nano pedaku rusak. Dasar rek, tolong. Duh, tepat. Oh, si Pak Mete. Sabar, waduh. Sabar. Amun tok kok ngamuk-ngamuk lha apa ya, Pak? Lho nanti pedaman Pak Meh, mancal ngono. Biasa, Jon. Kuda besi tua yang ngono ku watuk ae mesine. Wah, rek peda watak-watuk suntikno nek ngono lho, Pak Me. Terno suntik masuk. Terno suntik lare. Ya. Ngawur ae kuwalat kon. Kuda besi tua iku rek. Jepeke. Kalau bendo kuwalat kon. Ayo rek, gawe dulinan tekongan tah mumpung rame gawe nglimpurno keluh kesahku itu. Waduh, stek tuwek ini ya dolan koyo arek cilik Pak Meh, Pak Meh. Loh, Ya ora apa-apa ta ya. Oh iya wis gawe hiburan iki. Oke, seru kok. Seru timbang ngene iki. Galau pikirannya. Ya bener ah. Oke Oke, masuk. Waduh, wis. Udah pesenku asline iki. Wis ayo wis. Ya apa? eksekusi dah yo. Ayo, berangkat. Yo. Pimpalai gambreng. Wah, balen. Ayo, si juga. Pimpalai gambreng. Tak ajari carane nguncal sing tepak iki. Arek Oke. nek nol. Iki lek kuwane langsung mlayu sih yo. Iya ta. Waduh. Sorry sama ora kena ta. Ini sama. Tak usah ana. Iki lho delok ayo lho. Alah padha ae. Padha ae opo iki? Iki kena lho rek siap-siap mlayu lho yo. Ayo Pak, wis Pak, get to Pak. Ayo mulai. Waduh, nguncalno cedek temen ngakali rek arek-arek iki. Ngene iki lak mali suwe aku. Duh. Opo iki? Oh, aduh. Kurang didik. Iso ngatek. Ih. Corobo. Tandang upere arek-arek iki. Eling. Oke. Ayo nanti arek-arek iki. Pemrono yo. Coba mrono ae. Tolong. Wah, awakmu nek kene yo. Pisong. Ono kula banget. Lapo lah kare awakmu menguti kuno nang kula ame maine yo. Terus kono. Dan di saiki arek di meneh. Karo Pak Me. Golek sih. Tuh. Sopo telepon ki rek? Yop. Koyo krungu suarane telepon iki. Iki arek cedek iki ne arek iki. Halo? Oh, maling pangsit. Tekong. Oh, kok isu sih Pak Meke? Arek benjol cok iki. Nah, iya rek. Pak, aku iki yo
Kongon kirim aku. Beling kon rek. Lagi. Aku tak boleh bisa nih, Jo. Aduh, sik ana perlu. Beling kon rek. Wah, dewian nih. Wae. Kidul ka ono. Ngalor ae. Jon. Masa kon dikini, Jon? Duh. Oleh Nadine. Jon. Oh, laiku kok bencol lu. Malang lenggeri di kono. Oh, bengi wae. Wah. Jam piro sing? Boh, goleki mulai awan sampai paraiso. Lho warungku. Lompo. Aduh, sak dulu sih. Ono. Warungku.